semua. Bapak iki tipe laki-laki yang setia kepada pasangan. Iya, kalau di depannya Bu Kesi, lihat di belakangnya kan nggak tahu. Loh, kowe nek ngerti lah aku seneng ke belakang. Piye to, Pak? Piye ta, Pak? Ndek bocah iki. Tapi insya Allah Pak Cahyo sekarang sudah tobat ya, Pak ya. Sik omonganmu ora penak belas ngono. Kaya aku mbiyen iki tau dadi maling ngono iso tobat lho. Enggak. Maling perasaan. Lho perasaan kan yo buka sitok, mbokmu tok. Oh. Kapan enek kabar aku seneng karo wong wedok ngendi lho, ora tau ta. Iya kah? Primpen mergane aku iki. Oh. Aku piye ngene? Bu, ya Allah Bu, aku njaluk ngapura ya Bu. Aku akeh nglarani hatimu Bu. Ngono. Sabatene Ibu ya, iya Pak wis tak ngapura bar iki aja mbok baleni meneh lek munjarake sinden-sinden ya Pak. Aja mbok jarake meneh sinden-sinden aja omong lekoh-lekoh. Nah kuwi nduk, dosane bapakmu ning kono kuwi. Dadi dhek nyadari. Nyadari yen dheweke iki duwe dosa akeh karo ibu. Maune ora gelem njaluk ngapura. Gengsi. Iso dosane bojone diwirang-wirangne ning kene. Ngono, Nduk. Bapakmu dadi saiki wis tobat, Nduk. Alhamdulillah. Wis Ngono kuwi ceritane. Dongakno muga-muga ora kumat ngono ae. Nggih, Pak. Nggih. Amin. Semoga tidak hanya 1 minggu ya Pak tobatnya ya Pak ya.
ana nggih tombo ngantuk, Truk. Ha iya. Mak geragap ya aku. Ha iya. Nek tabane keter dudu salahe kanca-kanca, salahe tik prei suwiye ram. Ha iya. Rama itu pancen ya 34 dina le ngasuh. Ha iya. Hawane kaya bar poso ngene kok nggen bodho ngene iki lagi nyambut gawe pisanan. Buka dasar ngene lho, Truk. Iya. Estu para sederek, biasane kanca-kanca Madangkara menawi pas laris wah niki tabuhane niku paribasan nggen demung nika tabuh iso murup kabeh. Heeh. Lah ngeten iki nembe ngiling-ngiling mergo wis bar sesasi niki pancen prei. Ha iya. Muncang-mancing. Nggih. Mancing ning kali. Ora mancing swasana geger karo bojone. Ha iya, nggih. Sembah nuwun ingkang tanpa upama elok sanget. Nadyanto adatipun menawi Kediri Raya menika angger bar limbukan niku sing mirsani jan blas telas tingkas kaya sinapu angin. Ning manut jam kula jam kalih menika tasih wonten saperangan para warga masyarakat pecinta wayang sejati ingkang kepareng nenggani. Lah menika langka lho menika. Tur niki malam Senin. Lek diitung lho Nun Sewu timbang melek nganti yahene mbok nggih turu wae sesuk nggih kerja. Wong golek dhuwit iso ditunggoni lho. Ngono kuwi lek pakeme wong sing ora ngerti seni ya, Truk. Iya. Ning gandeng Piyai Ngunut Tulungagung menika piyayi senes penonton wayang, ning pengamat wayang lan ugi pemerhati seni. Mila nadyanto ngantos jam kalih tasih kathah ingkang kepareng jenak pinarak kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Tegesipun kena kanggo tolok ukur, kena kanggo patuladan bahwa penonton wayang Ngunut Tulungagung adalah penonton terbaik di Nusantara. Iya, nggih. Makasih. Gara-gara ana niken Salindri kok. Ha iya, heeh. Pamora ya mbuh. Ha iya. Mula pancen sing jeneng niken iki tak nggih apa ki jenenge perkat. Ha iya. Jajal pamane engko bar limbukan mau terus Mbak Niken iki turun. Awake dhewe mbuh nasibe piye? Ha iya, heeh. Mula nggen apa ki limbukane nembang sithik ngibarate mangan iki semu kurang, mengko pecintane Niken Salindri kabeh sik ngenteni nganti goro-goro. Ha iya, heeh ngono kuwi sembah nuwun ingkang tanpa upami. Nggih. Bu Kesi sik kuat nyuwara mboten niku. Bu Kesi, halo sayang. Ha iya. Ae celukane Umi. Ha iya. Umi Hafifah. Ha iya. Ibu yang baik. Heeh. Bijaksana. Lha bijaksanae baik. Kaji yo diengkel ngawut ya. Aku pun halo Mas Bagong. Wingi mantuk king Tanah Suci jenengan watuk pilek ra iso nyuwara. Tak kira iki Bu Kesi iki ora lara watuk ora gerok lho. Omong karo aku, Mas, mlebu rene tak omongi. Tak kira lek mbisiki aku ngejak nyapa to nyapa ngono. Bae pancen suarane entek. Ayo, iki was sarungku tak cepot. Haji astagfirullahaladzim. Ayo nggih. Pripun sik Pak nyuwara mboten dintene karo Pak anu lho. Pak Yudi. Kula nggih ngeten iki bindeng dereng kula cobi. Ha nggih. Sing enteng-entengan dhisik coba apa ngono. Apa? Cobi pangkur ngimpi. Pangkur ngimpi kuat. Mengke lek mboten kiat diteruske Mbak Tuti. Oh iya. Ya pas semen lho. Asisten kula. Ayo, ibarate kaya Bu Yatmi pamane pas gerok sing bacone Bunga Tirah ya kuwi. Leres. Nggih. Mergo Piyayi Ngunut niki klebu tuan rumah niki kangen kali sumanten jenengan. Wis berada 300 abad kene ngenteni ayo. Nggih, coba kaya apa nggih. Mbiyen nek wayangan Tulungagung Bu Ari Jadi apa ngono. Pak Anom Surata ya mesti bintang tamune ya sinden Kesi. Iya, heeh. Aku mbiyen sik nggawakne tas, nggawakne dingklik tak sunggi. Ha iya. Saiki iso nyunggi budaya. Ha iya. Nyunggi budaya ya karo nyunggi aku. Lah saiki awakmu saya melembung. Aku anggere kok takoki iki mesti ngene, salah ngono, salah rewel. Piye Pak, awakku lemu apa ora? Aku lek jawab lemu, ngono mesti langsung kok lon. Lah kok jak mangan ae. Kuru apa rasa ngapusi wi fitnah ngono kuwi. Dadi jawab lemu salah, jawab kuru ya salah. Nggih. Kula saderenge nembang badhe ngaturaken panuwun. Matur nuwun dumateng Bapak Andri Yudianto sekalian Ibu Wini
Ibu Winnie yang sangat baik hati dan cantik. Tadi saya di belakang pas pipis ketemu Bu Winnie diajak foto. Oh iya, kok pipis sih? Mboten. Anu kok Amit kula badhe pipis ngono maksude. Nggih. Oh iya. Matur nuwun sangat. Terima kasih Bu Winnie karena Bu Winnie itu bukan asli Tulungagung. Oh, ngendi? Beliau orang Cianjur. Jadi bahasa kita campur bahasa Indonesia Jawa supaya Bu Winnie juga mengerti. Oh, lu gue. Jadi Bu Winnie, saya mengucapkan terima kasih nggih Pak Andri. Matur nuwun terima kasih. Dalu niki sampun malam ini sudah diberi kehormatan untuk menghibur keluarga besar Bapak Andri sekalian Ibu Winnie. Amin. Semoga acara membangun nikah ini mendapatkan berkah dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala sehingga keluarga Bapak Andri dan Ibu Winnie diberikan kebahagiaan, murah rezeki, yang melimpah barokah, sehingga bisa ibadah di tanah suci Mekah dan Madinah. Amin, ya Bang alamin. Kaya awake dhewe iki lho, Pak. Piye? Awake dhewe iki sok aja bangun nikah lho ya. Heeh. Awake selalu menikah terus. Aku kapan bangun nikah? Kerepku ben bengi genah bangun kayangan lah kuwi. Ayo kaya aneh ora. Ayo. Napa tembange, Bu Kesi? Cobi ngimpi nggih. Nah, coba. Bawane tok mawon. Nggih, bawane engko ben dibacutke karo anak wedok niken kaya apa lek nembang cara klasik sik kelingan apa ora. Ayo. Nah, engko Ben ora nembang. Ku harap engkau kan terima walau dipandang hina. Ayo. Niki duet kalih niken lho, mengko sing cendhek-cendhek ibuke, sing dhuwur-dhuwur niken. Oh, oke, siap aturan dhewe kono sing apik, sing becik ketitik. Ayo. Ngambara ing ngawang-ngawang Nono, melu ngempet-ampekan Bu aku. Bebasan tanpa tepi. Ing atase gerok suarane entek sik ungkule kok ya ngono. Alah. Lek ora bojoku apa eneng ngono kuwi. Alah pret gombal. Restu Pak Andri kalih Bu Winnie, jane Bu Kesiwa ajeng izin mboten tumut. Ra iso. Aku iki mayang ning ndi tanpa kowe ngibarate tanpa balung tanpa sumsum ra kekuatan apa-apa. Kudu budal. Ayo. Lah nganti ora budal aku njaraki winong piye? Oh iya aku budal. Akhire ngono kuwi. Ya kudu tobat. Kudu tobat. Wae munggah kaji kuwi kudu eneng unda-undakane. Awake dhewe kuwi diarani mabrur utawa ora nalika awake dhewe ibadah ning tanah suci, Pak. Terus Awake dhewe iki ketok engko asline mabrur apa orane kuwi tumindake awake dhewe saben dinane nang omah ning kehidupan nyata. Contoh, misalnya sing maune sampean sadurunge munggah kaji njaraki winong, jual jawil karo winong, saiki tobat ora njaraki sinden, ora jual jawil sinden. Kuwi jenenge salah satu contoh mabrur. ya. Sing biyen sampean cetil sedakoe mung 20%, ning bareng-bareng munggah kaji sampean dadi 50% kabeh disodakoi. Kae penonton ke jika perlu diparingi 50.000. Ngono kuwi sing sik melek kae lho. Betul, Pak. Lah lek anggere dalang nyodakoi kabeh penonton kula dadi dalang sida ludes. Ayo. Ayo, ora lokak saya kebang, ora percaya kuwi lek kuwi. Ayo. Ayo. Duwe ora go mati. Lho, pancen ora go mati. Duwe pancen nggih urip kok go mati. Goblok men to kowe ora. Duwe iki ora marai tentrem. Lek sithik lek akeh tentrem, Truk. Wis aja go gungone lambene elek ngono kuwi. Ya kan bacot coba nggen dhuwur iki. Salindri. Ayo. Yo ngalah.
Nino Ngulandara ngamborong unggahi gunung katungkul katungkul ngumbar gagasan satemah kinawa ngimpi ah nggih wilujeng skala ajan terus ya sinden-sinden sampean tenan iki demi Allah ning arep ana tak dongakne kabeh muga-muga ya si Birgita menjadi seperti jenenge Setiani menjadi wanita yang setia kepada siapa saja ayo Winong ya dadi bocah sing salehah si apa jenenge Niken iki tak dongake iso sempulur anggene lancar sukses terus sapa Dian tak dongakne tetep putrane kabeh ya saleh kabeh bekti marang Rama Ibu marang Ibu ding Rama ra apa-apa rasa ayo marang Rama Ibu Mbak Lia ya tetep tak dongane seger kewarasan sak keluargane Mbak Tuti ya diparingi tobat ora nyembah batu meneh ayo nyembah apa nyembah batu atwal kalin kok ayo nggih ya kan jumeneng alon-alon coba kaya apa klasik kene ra apa to kan nggih Pak ra apa to nggih tapi kula sambil nyawang liriki Pak lirik ra apa-apa disawang langsung ora apa-apa kok ayo ora apa-apa kali jumeneng jumeneng aja lali esuk tanggal 12 neh ning Pekalongan aja Nggih, diundur-undur Pak. sak rombong aku lho lho Pak trouble mundur lho, mundur Pak. moja maju ayo ora nggih trouble jenenge ayo Anak salah saya apa? lah piye lho sing nanggap lek Pak Dalang mboten kersa maju mboten wayangan mawon kok tak campur sari niken purun maju aku ya ngono ayo nggih elok tenan ayo perbawane lho ketrimane nganti kaya ngono muga-muga ketrimane si niken iso ditampa nular ngene Mbak Trihastuti ayo diterima Tuhan Yang Maha Esa ayo ayo nggih monggo Mbak Niken Salindri ya Seripat seripit lempian nimrak kesimpit Ganas luwes wiragane
Tembang menika ugi kula aturaken dumateng kadang-kadang anem seniman pedalangan Paku Datu. Iya Paku Datu nggih. Saking Tulungagung mligine Mas Sita Bagaskara. Wisnu Murti. Iya, Uga Mas Ndaru. Pak Sentot, Pak Sumari. Enek Mas Irwan. Wah, nggih Mas Irwan. Kabare sore mau nyampur sari. Ayo. Saiki kepareng nusul. Wah, jan. Muga-muga Mas Tewel tansah diparingi suci katresnane marang budaya. Tulus ngono, tulus. Ning gubuk asmara. Ayo nggih. Matur nuwun. Putrane Pak Eko Mas JB. Wah, matur nuwun Mas JB. Luar biasa. Yo, Nduk, Ken Salindri. Ora lho Nduk, Ken, sampean iki jane lak wis sukses wis lancar di dunia musik, ya toh. Tanggapan yang tanpa leren kok isih meluangkan waktu gelem diprok dadi sinden nganti yah ini iki sebabe apa? Garai pripun nggih Pak, kula no remen sangat lho Pak len derek wayangan niku. Apalagi tuh kalau wayangannya itu klasik Pak. Mboten dicampur kalih elektron musik-musik ngoten niku kula paling remen. Kuwi mergo enek aku apa pancen lahir batin ngono kuwi? Lahir batin Pak, amargi kula kan batin niku kan saking wayang to Pak. Heeh. Kula pertama kali ne dados sinden niku kan derek Pak Degleng niku kan teng wayang. Pak E. Nggih. Terus nggih kados nyamane niku pun teng seni-seni musik gamelan ngoten lho Pak. Kan nggih sampun setiap hari segojangane niku kados musik-musik band-band terus ngoten niku kados nggih kadang niku nggih enten rasa-rasa waleh ngoten lho Pak. Oh Ngoten lho. iya. Nggih, makane Untuk mewarnai mula sok-sok balik ning gamelan meneh ngono ya. nggih, ngoten. Luar Itulah biasa. alasan pertama saya, Pak. Iya, iya syukur Nduk, wis kaya ngono iki tegese nun sewu saiki akeh generasi sinden. Lek mbiyen do apa kuwi jenenge terinspirasi karo mbokmu Kesi iki do gelem sinau nyinden bocah nom-nom cah cilik-cilik. Ning saiki ya akeh para mahasiswa baru ning isi Surakarta mlebu ning jurusan nggen karawitan belajar nyinden ki mergo termotivasi pengen dadi wong hit, wong kondang kaya Niken Salindri. Tegese tampilmu di dunia wayang dan gamelan kuwi menjadi motivator untuk para generasi-generasi, para anak-anak sekarang untuk ikut serta belajar dan juga melestarikan budaya Nusantara. Lah kuwi. Alhamdulillah. Kula nggih riyen nggih termotivasi saking Bu Kesi nggih, Pak. Kesi. Nggih, Waduh, idola aku- kula riyen nggih ngoten. Aku ya ngono termotivasi karo Bu Kesi kuwi. Aku mbiyen nek rumah saku wayangan tanpa Bu Kesi hampa aku mbiyen nggih. Ngono kuwi. Nek sakniki Saiki biasa aku malian ngono iki. Ya ora ya padha wae wong nyibarate mbokmu iki lek dadi ora mung satpam ning dadi Polri kae lho, Kapolri. Ngisor ya tidak dhuwur lor apa-apa kidul kalau enek kabeh. tanpa adanya perempuan yang tegas itu pasti laki-laki itu akan seenaknya sendiri. Nah, ya ning ya ora digebyah-uyah. Delok wong lanange sapa ngono kuwi. Tapi rata-rata semua laki-laki gitu sih, Pak. Iya, rata-rata ki lek ora semua to. Loh, semua. Loh, semua ora. Semua, beda. semua. Bapak iki tipe laki-laki yang setia kepada pasangan. Iya, kalau di depannya Bu Kesi, lihat di belakangnya kan nggak tahu. Loh, kowe nek ngerti lah aku seneng ke belakang. Piye to, Pak? Piye ta, Pak? Iki bocah iki. Tapi insya Allah Pak Cahyo sekarang sudah tobat ya, Pak ya. Sik omonganmu ora penak belas ngono. Kaya aku mbiyen iki tau dadi maling ngono iso tobat lho. Enggak. Maling-maling perasaan. Lho perasaan kan yo buke sitok, mbokmu tok. Oh. Kapan enek kabar aku seneng karo wong wedok ngendi ora tau to. Iya kah? Primpen mergane aku iki. Oh.
Malah primpen ora iki. Ya sak bisa-bisa dadi wong imbuh sak propirane kepengin luwih becik ngono lho kan. Aku ngrumangsani dosaku ya pirang-pirang kanthi wingi iki sowan ning tanah suci mung iso nglebur lan nyuda marang akeh dosa sing tak sandang ngono kuwi lho. Nduk niken. Dalem Bu. Tak critani pengalamanku ning Mekah ya. Nggih, nggih. Kuwi pas wukuf ning Arafah. Nggih. Kuwi titik wong diarani dinobatke dadi haji kuwi yen wis berdoa ning Arafah nalikane jam 12 awan nganti lingsire srengenge jam 6 sore. Nggih. Nah kuwi mau kan wis ndonga sampai jam 2 awan wis Bapak Ibu panjenengan Bapak Ibu semua sudah dinyatakan sebagai haji. Semoga mabrur. Terus mutawipe muni ngene, Nduk. Silakan Bapak Ibu yang punya suami atau istri menemui suami istrinya masing-masing untuk memberi saling bermaaf-maafan. Tenan Nduk, baru ki mau Bapak Ibu wis dinobatke dadi haji, nangis kabeh sak enek-eneke jamaah. Nggih. Ibu ya metu, goleki bapakmu tak telepon, Pak, ndang metu. Urung pengen metu si anak. Wah, Kaji. Astagfirullahaladzim. seto. Umat. Bapakmu metu saka tenda Arafah kuwi mau Nduk, goleki ibu, nubruk ibu karo nangis. Sakjeke urip aku ngerti bapakmu nangis lagi pisan kuwi. Lek nubruk aku piye ngene? Bu, ya Allah Bu, aku njaluk ngapura ya Bu. Aku akeh nglarani atimu Bu. Ngono. Sabatene ibu ya, iya Pak wis tak ngapura bar iki aja mbok baleni meneh lek munjarake sinden-sinden ya Pak. Aja mbok jarake meneh sinden-sinden aja omong lekoh-lekoh. Nah kuwi Nduk, dosane bapakmu ning kono kuwi. Dadi dhek nyadari. Nyadari yen dheweke iki duwe dosa akeh karo ibu. Maune ora gelem njaluk ngapura. Gengsi. Iso dosane bojone diwirang-wirangne ning kene lho ya. Loh, itu kanggo pembelajaran. Untuk pembelajaran kita semua bahwa orang itu mengko sing dipiji Gusti Allah iki ora mergo awake mbiyen tau dadi berandal dadi wong nakal. Ning saikine mbiyen tau duwe selingkuhan, duwe demenan akeh. Ning saiki akhire tobat. Saya yen sadurunge mati terus tobat. Alhamdulillah. Ngono, Nduk. Bapakmu dadi saiki tobat, Nduk. Alhamdulillah. Wis Ngono kuwi ceritane. dongakno muga-muga ora kumat ngono ae. Nggih, Pak. Nggih. Amin. Semoga tidak hanya 1 minggu ya Pak tobatnya ya Pak ya. Ya ora, ya berusahalah kan. Nah ya. Coba mbiyen tau tak gekne anu tau pangkur tau kangen Pak karo pangkurmu. Iya. Coba kaya apa? Ngene ae penak. Ayo coba peloke Mas Dar. Ayo Mas Dar minto. Aku jenenge kanca-kanca lali kabeh, Truk. Ayo to. Sopo ya ampun sopo to? Sulama. Oh enggak suwe to sul. Masalah kapan lemu putih. Ayo. Nanti kaya ngono. Iki sing gender namanya Mas Dar. Mas Dar. Nggih. Cari minta tenan. Nggih. Mas Daryanto Sarjana Seni. Niku nggih. Diganti wae. Sapa? Ganti Dar Gombes. Kuwi enak kuwi pancen kuwi. Ngono kuwi. Salah satu pengendange Ki Minto Darsono. Khusus menyuro. Lah iya kuwi apik tenan. Ya coba Nduk. Timen buta yang ram bakal Mas. masih nang kleng cahyane rokae
mlebet sambung wanci dalu Mas. Ayo. Driya sumarah mring Gusti. Sing gedhe ngapuramu Kang Mas papujan Sampun kumang wanci telu ngrupita sarimu kalawan karamamu Kang Mas kemrah titisake merilas marine Tanana ingkang jarwe yamangakibate aku mbayangke Ramu ing atiku iki yen banjur ngilingi bocah telu Yes. iki Pomotenan sida tani Bareng prei suwi Pak Heru kendangane galak kaya ngono. Ayo tenan tuwa tenan. Kandhane cedhak maratuwa. Ayo. Endi ndurenan. Ayo. Nduk. Menda boyo yen to sida replan antika mesti bakal Jara lahir putri Solestio Teras bisa nyuara Sampean Nduk. Ayo Sinoval anak nakal. Adik. Oh. Sing gedhe ngapuramu Kang Mas papujanku jajal tangatiku sambangku mengawanci telu ngrupita sarimu kalawan karamamu
Nuwun Cahayu niken Salindri saged istirahat rumiyin. Ya. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Pak Jono, Pak Sri ingkang mboten wonten walehipun tebih saking Surabaya tansah nusul kalian Madangkara. Ora mung ning Tulungagung, ora mung ning Nganjuk, ora mung Medion, sok-sok awake dhewe mayang ning Solo barang ning Karanganyar ya nusul. Ha iya. Malah nggawa kanca anyar. Nggih Bu, kecakaken tambahan baru ini caksinya. Ayo. Terpinter mijeti. Ayo. Nggih. Mbah nuwun karo anakku lanang kok Surabaya, masalah ning ndi mau cahe. Enten bocah niku budal, lah SMP apa piye no. Bidal king Surabaya numpak sepur. Piyambak tanpa kanca, babar pisan dugi mriki kula kaget iki kaya cah Surabaya kae tekan kene tur dhewe. Ha iya. Sing biyen ketemu ning ITS kae. Heeh, debar wayangan. Enek cah cilik, "Sapa ki, Le? Kowe ngapa nang kene?" Bar ningali wayang. Lho, lah terus randang mulih wayang wis bar ngenteni dijemput kalih bapak dereng dugi lek jemput. Lho, kaya ngono kuwi. Lah generasi-generasi do seneng budaya, seneng wayang kaya ngene ora bakal sing jeneng seni tradisi kepaten obor. Iya, kaya ngono kuwi. Nggih, Mbah nuwun. Yenong, wah winong Nawangsih, wah iki jan. Tak pantau ke tanah suci, dek ya bintang tamu terus. Ha iya, Lek bintang tamu anggarane kurang no kopere ditinggal. Ha iya. Nyilih kancane. Ha iya. Neng ndi yenong iso kopermu keri kabeh? Enggak, itu bukan carry, Pak. Piye? Salah input. Hah? Salah input. Salah input. Input salah input ya. Input masuk, salah masuk. Jadi kan itu kan dari Bengkulu. Mau transit ke Banjarmasin, harus ke Jakarta dulu kan. Nah, itu tapi sama yang ngurusin bagasi itu diarahin ke Solo semua. Soalnya Kak Apri Mimin kan ke Solo. Jadi dikira saya ikut ke Solo, padahal saya ke Banjarmasin gitu. Masalah. Jadi bukan carry, tapi salah. Lah terus kowe tanggapan ning kono ki terus nganggo klambi apa? Klamben ora kowe? Anu Dip, saya pinjem baju dan pokoknya saat pengadeg itu Mbak Asih, rumahnya Banjarmasin. Sak pengadeg njaba jero kabeh ngono ya. Iya Pak, sak daster-dasternya saya pinjem Mbak Asih. Kaya ngono. Tujune ning luar Jawa duwe dulur nang. Alhamdulillah. Kemauran mentah kaya apa kewirangan jadwal. Iya. Ayo. Ayo. Ya tas iso carry ayo. Iya. Kita ngomong koi kula diguyoni babi kita. Jane isine apa to, Nang? Jawaban ora perkara isine ngono. Ayo nggih. Yenang kangen karo lek nembang. Gandrung sik kelingan no. Masih, Pak. Oh iya gandrung coba kaya apa? Iki wae sapa? Ayo iki wae sapa, Ding? Ayo. Karyane Pak Anjarani Solo. Coba. Niki lare Tulungagung Bapak Ibu saking Laladan. Ngendi kene campur darat? Nggih, Pak. Disane pojok campur darat. Niki pernah sik pulunan utawi ponakanipun Bu Kesi. Nah niki gayuh kawruh ngudi ngelmu, nyecep ngelmu wonten ing Surakarta. Nyecep ngelmu. Ya sok nyecep sok di. Ayo wis. Apa sih, Pak? Ditularke kawruh ngelmune aja sok sudan to ora. Ayo ngono kuwi ayo nggih. Astagfirullah. Haji lho, Pak, haji lho, Pak. Aku los aku ayo. Ayo nang ngadeg coba kaya apa. Ayo nggih ngono nggih. Wong isone guyon lek pas ngene iki. Ngerti watakku lek ning omah kena anteng jan nika. Ayo. Ayo nggih apa kaya apa. Ya kanca-kanca sik kelingan ra Mas Imam. Ayo coba. Nene nani. Ayo coba. Bangun. Nggih. Wina nganyelne bangun. Kene ahli melek 7 tahun genep iki. Ayo. Mas Imam tukang gugahi kancane. Ayo. Nek kancane ra kena digugah terus dhek lu turu. Ayo. Yo, iki wae sapa? Coba kaya apa? Nong, ayo. Nong, ayo. Ayo apa? Itu dados Madangkara. Oye. Oh. Bom sese. Op, ayo. Lah kan, Pak. Lho ngamakane jerone prene jus suwi, Pak. Lah aku to sing salah, Pak. Apa aku sing salah, Pak. Lepas semua kan. Serang langsung saut. Ayo, lambene winong. Ayo.
Mas Danang ayo dong. Ayo Mas Dwi semangate kaya ngono. Ayo. Ayo. Mumpung Mas Dwi Puji rong joget. Ayo. Ngantuk joget ayo. Maka, yo. lambe merekah weke sapanang sing merekah ya tuwekku bokong bunder weke sapanang bokong iki ya tuwekku bangkeane weke sapanang bangkeane ya tuwekku iki piye weke sapanang mestine ana sing duwe iki piye weke sapanang mestine ana sing duwe
Apa yut? Dalem Pak E. Ah elok temenanan. Heeh, Mbak Lawas ning iki kepenak seger. Ha iya. Tur ya wis sok-sok dijak karo Mayangkara musik. Ha iya. Aja pilih-pilih to kan. Aja mung Mbak Winong. Kalau mangsa Mbak Tutik dijak. Mbak Lia dijak. Bayangno Mbak Lia metu ka mobil arep munggah panggung nggo mic ngono kae. Arep muni Mbak Mbak Tutik jangan rasa kok bayar, kok tak bayare dhewe. Aku pengen ngerti ning YouTube kaya apa polahe. Ayo. Ya kan gitu tutupan baru ki sampean iso istirahat. Ayo betul. Ben dikancani Mbak Triastuti coba iki warga Mayangkara Baru. Ayo. Mbak Munasira, kowe ngapa tebir? Bir. Kenapa kamu? Kok enggak nyanyi? Nembe pilek. Pilek. Angkat tangan enggak bisa ini. Ya pokoknya jangan yang tinggi-tinggi nadanya. Oh ya wis engko ngadeg-ngadeg. Gampang. Ayo ngene kancane akur. Ayo karo Andi Babu Dek. Ayo. Ayo. Ya yuk. Nyanyi. Ayo apa? Sing song. Ayo nggih. Mbak Tik, ayo. Gampang. Ayo. Ora kuat disangakne. Ayo. Lawa gumandul iso 5. Ayo. Nggih. Sudah manut aku saja. Ya, wis tak wae ngadeg enggak. Nggih. Ayo Pak, pilih Pak. Ini lagu baru apa lagu-lagu apa? Baru oke, lawas oke, yang penting bisa didukung oleh Madangkara. Oke. Ayo, oke. Panjangkon apa Sumanding Pak? Panjang kaku supaya sumanding. Berarti bar panjangko bablas ke Sumanding ya. Oh iya. Ora kesel ta wae ngono iki. Napa? Ken ora kesel terusan ngono. Mboten nih? Oh, semangat sih ya. Semangat. Bocah. Ayo, oke. Biasanya artis sih dihitung aku ping 5 loh, jangan ditambah lagi. Niku lek teng lintune. Oh, iya. Syukur nduk ngerti karo wong tua. Ayo, tua-tuas ayo. Yo, panjang kok luwih dhisik diaturake bersama Niken Salindri dan juga Mayangkara gabung dengan Madangkara. Disponsori oleh Tuti Triastuti. Triastuti Cahyawati. Wah, ndingi Mas Angga nyindeni Pak Purbo. Wah, dhewe bagian garap. Ayo. Angger garap nguyuh. Ayo. Yo, panjang kok coba kaya apa? Yuk. Ibu Kastiah ing Pati Sugeng Laras, Bu.
Tetep Triastuti. Ayo. Lah temenanan bae gak padha karo kancane. Liyane madhep ngidul dhek areng ngrangkul tembok. Sembah nuwun ingkang tanpa upami. Nggih. Nggih. Mliginipun dumateng ingkang kagungan kersa ingkang kagungan dalem Bapak Andri. Nah, Yudianto mugi sak keluarga tansah binerkan dening Gusti. Durga mendak kala sirna Yuwana Basuki sembodo kang jinangka rahayu kang tinemu Basuki ingkang kaesti. Nggih. Wis muga-muga kabeh diparingi pepayung saka Hyang Agung anane mung rahayu wilujeng ya, Truk. Nggih.